ana dene aku nang swarga utawa nang neraka sampeyan ndak iso usahane kuwi. Lah iki engko didelenti karo Gusti Allah terserah. Gusti Allah, sampeyan ndak iso budi apa-apa. Iki kudu disadari iki. Wewenange Gusti Allah. Tur lek Gusti Allah kersa ora nang sing iso mempengaruhi apa merubah kersane Gusti Allah. Dadi sampeyan duwe tugas dhewe ngladeni perintah Gusti Allah. Meng ngladeni perintah Gusti Allah. Tunduk patuh hormat. Selesai itu. Ben ora enak. Soalnya apa? Gusti Allah ora kena dipengaruhi ada ben ki piye to iki. Piye mati? Karo kok rereh piye? Boten kaget. Loh, keimanan sampean iki lho. Amrene ben ngene, ben digawe ngene. Kok penak men? Kok geduli manut ae iki. Apa rumah samu? Lah anenge mung manut perintah. Ndak duwe pure apa-apa. Sampeyan kudu eling lek nganti aku mbangkang. Keplekne Gusti Allah. Jaluk tulung sapa? Boten wonten. Ah. Jaluk tulung sapa? Iki soalé. Soalé iki kadung digawe ngono lho. Wong manut kan penak. Wong digujet budi ora lara kabeh. Yo ngandel apa ora kok. Nggih. Iki. Jadi enenge titik terakhir suul khotimah duwe daya iso mengaruhi Gusti Allah, iso ngenggone kersane Gusti Allah. Iki bahaya sing gedhe, bahaya sing. Soale lisan sampean non kadung ngucap la haula wala quwata illa billah. Kok sing duwe samar iki piye? Lah ngugemu kuwi apa nang samar? Gampangane mlaku ngulon. Slamet mlaku ngetan cilaka mek digawe cilaka mek ngono tok. Lah sampean pengen digawe piye? Ayo iki. Dadak jaluk nang swarga. Jaluk nang neraka, wedi neraka. So pisan-pisan jebule neraka. Kok jaluki kok rere piye Gusti Allah. Wis akhire ya manut ae apa piye ngono. Iman apa kaya ngono iki? Ya aja muni la haula wala quwata illa billah.
mergo la haula wala quwata illa billah kuwi lah. Ati sampean la ilaha illallah kan ngono. Gaduhe. Lho. Yo mantep madem yakin lah. Kudune kan ngono. La ilaha illallah kuwi ora duwe. Pengen liya-liya ijal, rumah kami ijal piye, Dek? Iya ngerti, dia kok ijal nih lho. Apa kuwi rumah sama? Luwe ati sampean paham. Aku iso ngene iki mergo apa? Lah. Luwe kuwi, aku iso ngene iki lho, mergo sapa? Lah iya. Kok sampean sing njaluk ijal ki piye kuwi cara gaduhe akal. Lah jelas lek keliru to. Aja ngadarne awak. Aja banggane awak. Lah piye? Rene la haula wala quwata illa billah. Nuduhne awak sampean ndak duwe daya apa-apa. La ilaha billah. Terus sampean buta. Jadi dan duwe kekuatan ning butuh. Sing longgar sembarang dengae ning ora butuh. Sampeyan kudune njaluk tulung karo Gusti Allah. Andre ditulungi karo Gusti. Berarti lek ati sampean la haula wala quwata illa billah iki pancen paham tenan. Sak obah musik sampean iki mesti ati iki saka Gusti Allah. Minallah. Iki kan Gusti Allah. Raine iki paringane Gusti Allah. Lah maring iki ana maksud. Sampeyan dingai akal kudu paham tenan. Apa nang wong aweh ndak eneng sejoy. Lah iki. Diparingi glendem ae. Wo. Bahaya. Kon ge apa ngono ki kan en. En. Lah. Ya iki lek diparingi apa wae. Penggunaane ndak cocok karo kersane sing paring. Sampean kudu wedi bakal nampa dendam. Dendam. Hukuman. Jenenge sampean zalim. Dadi Gusti Allah paring dendam hukuman iki penyebabnya awak sampean dhewe. Gusti Allah gawe sampean mulya. Iki penyebabnya saka awak sampean dhewe. Mulane bejo cilakane urip ning donya teko akhirat. Ora gumantung sapa-sapa, balik gumantung pola tingkahe dhewe.
aja nganti suul khotimah. Lah diarani elek pungkasane sateruse cilaka ngepok. Jek sekarate wis dikepuki malaikat, jek sekarat. Dadi aja nganti dempyuk dalam hati antarane tugase kawula karo tugase bendara. Kawula ora perlu mikir tugase bendara. Ora kurang wicaksana. Ora kurang wicaksana. Dadak mikir tugase bendara, tugase dhewe trader, ya kuwi wong dolen. Ya kuwi wong dolen. Lah, isane ora mikir tugase bendara piye? Sanuga samar duwe ragu-ragu. Ora ro sipate bendara sing satenane. Lah lek ro sing sipate satenane. Percaya 100%. Angen-angene ora. Ora kurang wicaksana. Ora kurang waspada. Ora kurang lomo. Sak piturute. Ya iki. So-soan. Nang sing nyuwun direwangi nangis-nangis ngono kae piye to ati? Kok iso nangis-nangis ki lho piye? Malah le ora iso nangis kok tangis-tangis. Lho. Kowe emang dikongkon nyang apa? Kok tandani wis Pak, jane